Klasik. Jeng santen, duk ririt, duk eka. Iya, wilu jeng santen, Pak De. Aduh. Kulo ingkang sowan. Iya. Gede jana. Mereka kulo saking Sragen Sukodono. Turanipun Bali Harjo. Dukuhipun, lagi aku sing rada isin. Lah ngapa? Dukuhnya kan disebutkan sisa nona. Aku yang ngejob ndak keblusuk. Tapi kok ndak keblasuk. Dukuhnya kan di ndak. Aku ngomong ini mesti aku isin lho Mbak Yu. Lah ngerti. Apa tanduk? Lah dukuhku ini mesti nano jumbleng. Dukuh? Oh. Mesti anggar dari uang mesti diguyu. Dukuh? Jumbleng. Jumbleng? Mungkin dukuh kok tadi yor apa-apa. Lah yor apa-apa tau yuk. Kaya eneng daerah kan ditau daerah kene nggone Nina kae apa malahan jenenge napa niko Mbawuan. Mbawuan lah enten Mbawuan aneh ora apa-apa dukungmu jumbleng arek yo kuwi jenenge iya nggone mau jumbleng nggih Sukodono Sukodono Bali Harjo pintra keblusuk sing sami ngecep yo nduk nggih nek pamane upama teranggon ngono kuwi nggon sing ora patek ambune ora enak kae to, tapi beda nggonku. Bedane piye? Apa sing kaya ngono kuwi sing ambune enak? Kaya ngono sing ambune enak. Jenengan sing wis sepuh paham ra apa kuwi? Kaya ngono sing ambune enak. Nah, ya wis telek sing ambune enak ngono ae. Ora enak. Ya enak. Nggonku eneng. Kok iso? Telek sing ora mambu ya eneng. Ya jenenge anu iki kemambu kabeh to. Ora iso, telek nggonku ora mambu. Apa? Telek dipoto. Wah, lak trebet. Dadi ora weruh langsung fotone wae. Oh iya, dadi ora mambu ya. Ngono nek ora mambu. Wong dipoto kok ya. Ora percaya kok. Kepotonan Kang. Cate kae kok. Cate kae aja mbok eyeni. Wis manut. Ayo kita uluk salam dulu sama tamu. Nggih, Mbak Yu panjenengan aku sing uluk salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sowan ning daleme Bapak Gunarto. Bapak Gunarto, Ibu. Sudah tahu yang mana piyainya? Loh, Bapak Gunarto wong ditimbali mriki kudune ya. Loh, kudu pirsa. Kudu ngerti piyaine. Sing ndi to, Pak Dio? Ketutupan. Lho, ketutupan. Pak Gun, nggih matur nuwun wis timbali ya, Nduk. Nggih. Ugi matur nuwun Mbak Yu. Nggih, mriki ditimbali, didhawuhi. Nggih. Panjenengane ingkang minatu ing pakurmatan menika Pak De Mentro. Nggih. Oh, Mbak Mentro sing ning ketemu ning dhuwur kapan dina kae? Lah nika Pak De Mentro sing ganteng ireng kae. Ganteng kok aja nganggo ireng to, tapi sing ganteng dan manis. Tapi manis. Matur nuwun Pak Mentro. Nggih. Mentro matur. Nggih. Dorene sik yu. Kok yu pito, Dik? Dorene sik yu le. Dorene wis aku posisi piye wae penak kok. Aku lungguh karo ngadeg ya padha. Dadi padha wae. Heeh, wong jenenge. Heeh, iya. Karo tengah resik. Apane lho, Mas? Dure padha. Karo ngomong semeter kotor ngono. Ora, Pak. Karo tengah resik ki mau londo. Heeh, dadi gedhur tadi. Heeh. Piye suka pari suka mau mas ki penyanyine ya tak makke kok dhewe ngribet-ngribet trene ya nduk ya. Atur panglipur nyuwun to tamu mulya. Aku senengku Kang Tanpa Upama iso petuk panjenengan biyen aku iso ning delok gur ning kaset sangga buane. Sing dibacakan nduk. Nggih. Iya. Mampune tuku kuwi. Boten. Nggih. Wis. Nggih. Perkenalkan Bapak Ibu sedaya menika bintang tamu yang baru viral DEK uget-uget nggih menika. Statusnya jek jomblo ya, Nduk? Pangestune panjenengan. Nggih, tesih jomblo Pak Bu menawi badhe mendhet mantu? Nggih, monggo. Omongno Mbak Yu. Piye? Tapi aku ndek ngis mbok kei cara. Heeh. Pacakne. Heeh. Nduk, piye bendang wis jodoh? Heeh.
ngene nduk. Sesuk kowe metu esuk-esuk ning omah. Iya. Gulumu kalungi bandrol 50% ngono. Iya, di diskon. Wes, wes. Wes seneng ning anyang dikerek ibu-ibu padane gombal aku. Diskon 50%. Diskon 50% lah yo. Suka parisoka diaturke sing larase apa nduk? Derek panjenengan aku ya manut to. Dia manut kula mawon ndak kula mboten apal ngene. Gandeng sliramu ki sak kloron ki profesional kabeh. Eka Bowo. Nggih. Kobar Bowo terus munggah ngendang. Ngendang ditancep. Sing nyanyi nduk Ririt. Iya, sing nyanyi Kakak. Andani kula niki wis to. Dino iki jare nembah mentuk. Kok kowe kok rene dadi BT ya aku ngono. BT apa? Bintang tamu, Mbah. Wis bosok terus kowe iki. Isih ngendang, isih ngendang bar iki kok sore gawe pemulih aku. Ra apa? Lah musungi terap ki barang sapa sarung musungi kursi barang. Oh iya, Dek. Malah beneran to, Dok. Aku isih dobel-dobel badan ku aku. Ben Mbah mentuk wis yo-yo nek ora aku. Dobel-dobel malahan nggih. Ben. Iya, manut sampean. Melok barang napa? Nggih, manut barang ya oke. Nggih, barang iki kula, heeh. Nggih. Maksude laras e barang. Yo, melok barang kok barangmu piye to? Nggih. Yo. Pocong nggih. Nggih. Nyun pocong ya, Mas. Cakepane piye kae? Sing ndi manut? Pangan. Pocong sak ramban nggih panjenengan nggih sak ramban aku ya dadak kok kuwi cakepan sing beda lah nggih kok Mbak Mas Manten dabar satu ndang munggah Mbak Ririt nyanyi ndak kesuwen ngono ya iya tak langsung langgame ra iya ngono toco cocok dengan kan kan yo jumbone karo aku nggih pancen aku sakmene yo bawane yo ndek wae ngono ndok tenane iya gone saksena lo jek nom-nom kabeh lo ganteng-ganteng to nduk ganteng kabeh rene ning tuwek to lha kuwi sing ngendang ora kuwi kuwi asline iki nganggo topeng ora tuwek kuwi asline nganggo topeng nek topenge dicopot kita enom enom asline andeng-andenge andeng-andenge ana janggut ning nggon janggut tegese nek di sawang marahi manggut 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 terus sawangan terus andeng-andeng ana irung kene irung umbel te jeneng kok trebelane wis munggah kowe perlu dipangku orang kok. Munggah dhewe sore ndok kaya cah cilik dipangku. Iso munggah dhewe? Ya iya iso wong kulo ngulino menek kok. Menek apa? Menek kambil. Kambile ning isor sak penek. Menek bocah padane kucing. Makasih. Lah duh. Lho cah loro sing ngendangi jan. Cah loro terjo rakur tangane iki lho. Kamet nggih, Mas. Niki tembange nopo? Iki engko langgam dadi ati ngono kuwi ya. Oh nggih. Ajeng seneng aku kuwi. Senenganmu. Kuwi sing tak apali. Heeh. Pokoke sing tak apali langgam. Ora sanggo jaipong. Jaipong oke. Jaipong oke. Ampun, sikemu pekakang. Wis suwek. Jarike. Jarike. Ora pelanggam kabeh wae ya, Nduk. Iki langgam. Heeh. Menawi kayupan oke, oke. Sing nomor 2 tayo oke. Nomor 2 tayo. Heeh. Manut manut sliramu pokoke aku sing nyanyi. Ora ya? Ya Allah. Piye?
kok kaya ngene diapak-apake manut dihapusi barang gempang. Weh, kulino. Jan kurang ajar. Wis siap, wis dicoba rong kendange. Dicoba riyen. Cobane rene kan. Lah iso no dites sik to. Eh sing ngetes kuwi aku ra mudeng sekaran kendang. Nggih. Misale nirokke. Nirokke sing ndi? Kata-kata. Wis iso to kek iki. Bambang, ayo coba. Wis. Bambang. Iya. Terus Bambang tuku gedang. Sae nggih, Pak nggih. Ndok e ka sae, Pak. Sae nang heh nang dibudal nang ora. Aku ora ngomong kok. Wis sapa meneh? Pak Bambang tuku gedang, gedange tugel-tugel. Yo. Pinter ya, elek. Bar tugel terus jeglok. Iya. Wes elok sih. Saiki meneh. Aku sing ngetes. Pak Bambang mangan gedang. Kuwi ora. Baleni mah. Pak Bambang mangan gedang. Lho kok? Kok ora mangan tondo apa? Kuwi apa gak ayo? Pak Bambang? Enggak, kelihatan tapi Pak Bambang kono. Lambe neka. Oh bisa toh, enaknya toh Pak Bambang motong rambut. Kok? Pak Bambang potong rambut. Rambut lo? Potong apa mas? Kok rambut kono ya? Kok rambut kono ya? Oh rambut jempol. Ayo padha le rambut padha-padha. Beda. Ndek iki wis siap ya? Siap. Ya iki bintang tamune cek loro nggih. Iya, heeh. Iseng kaya
tendangan iki nganggo sekarang nganggo tendang kok ugot ugot. Lah iya. Aku iki pancen nek pamane rong irama ngene iki. Iya. Nek ora joget ya kudu senggak gak betah aku. Oh, pengen joget wae jano. Apa meneh kok kendang? Iya. Bisa muni lho. Oh, mbok jogeti? Tak dilihat. Wis. Malah. Ya joget. Banyak ya. Jogeti ya, Nduk. Enteni ya. Wah, matur nuwun karo Mbah Mentu aku. Kowe anu Mbah Mentu lewat Mbah Mentu. Mbah Mentu. Mbah Mentu. Ah, Mbah. Legane nang ditanduk. Wah, nang kuwon ngono. Oh, nggih Mbah Mentu. Ya kurang lebih 100 meter, Nduk. Rono, kok dicaketi ya, Nduk, Kak? Nggih. Lah, Mbah nembang iki lho karo ngendang lho. Oh, Mbah, niki lho pun nembang, ngendang, nyanyi ya, mengke tambahi. Harus enggak lho. Aku kok jelas ditambahi. Tambahi apa? Gawean. Lah, kok ngusungi meng. Oh. Tambahi piye? Tekan, Nduk ya. Ya. Rina apa yang matuk ki? Aku yuk bablasan harus enggak power leng lugu mbak keplenet mau apa keplenet? Cuma lo cari matus samudut matut oh matut ya samudut ora wah sikil se sikil se apa yuk sila se sikil se lajon lo kan dia se awas wes sampun ya cek keringin sampun nggih Mas. Nggih matur nuwun gendhuk-gendhuk.